Iya, kudune adil. Ah, contohnya yaudah ya. Nek gak tukon HRV iku adil. Cedut, cedut kene mbok nampu kene, mbok nampu kene, mbok nampu kene, kene, kene. Rene. Jamaah MKI, oke. Iya. Ayo. Bojo loro ya. Dua sioli. Telung dino. Mbak Nom ku ya gila. Ini Mbak Nom. Mbak kewane di Mbak Doa. Yang ngomah. Oke. Ning Jepoko. Telung dino. Bali neng. Neng mana, neng mana, neng mana. Neng Purwodadi. Ayo gantian aku, ayo. Piye piye. Telung dino. Apa apa mulai nanti ayo ayo. Kanggo sapa? Rodanya. Sing sedina kanggo sapa sapa. Lho kok nakal ngene ayo. Ayo gak boleh. Adil lho. Lho yang satu hari buat siapa? Telung dino mbok tuwa, telung dino mbok nom, sedina kanggo ning pungkruk. Lho duite merah. Iya rumah sana. Oh ngawul ngawul. Ayo. Ayo ngawul. Hoha. Hoha. Eh Dan pengen mayo. Ayo. Ayo Dan boleh joget Dan. Mas Yabri. Biru lah.
Iya.